Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wa la quwata illa billah. Hadratal mutaramin para alim ulama sepuh bini sepuh engkang satuhu kinurmatan. Engkang kalau hormati Muspika Kecamatan Bawang, jajaran organisasi masyarakat, aparat pemerintahan, TNI Polri, ugi sedaya warga masyarakat Bawang ingkang satuhu kinurmatan. Sugeng dalu sugeng pinanggihan kalian pentas kesenian rakyat tradisional Kecamatan Bawang ingkang dipun laksanaken nggih menika saking pemerintah Kecamatan Bawang dalam rangka memperingati HUT kemerdekaan RI yang ke-80 tingkat Kecamatan Bawang. Pentas kesenian ini tidak hanya sebagai ajang bertujuan, namun sebagai wadah melestarikan budaya dan kesenian tradisional asli khas dari Kecamatan Bawang. Melalui lantunan senian rakyat tradisional, mari ciptakan warga masyarakat Bawang Batang yang damai, aman, adil, dan sejahtera. Melalui komunitas kesenian rakyat, mari ciptakan Bawang yang berbudaya, Bawang yang santun, Bawang yang berbahagia. Ucapan terima kasih kami ucapkan kepada semua Bapak Ibu yang telah mendukung semua acara ini, baik jajaran dari pemerintahan maupun aparat keamanan yang membackup acara pada kesempatan malam hari ini. Ibu bapak ingkang satu kinurmatan, marilah kita sambut pentas kesenian rakyat dari Sanggar Seni Sendiko Laras Sengon Sidoarjo. Sugeng midhangetaken. Rapi ngetan ajomo agama agaming hati. Cek slow. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Pada malam hari ini Sendiko Laras hadir di alun-alun. Terima kasih buat panitia penyelenggara dalam rangka Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 Kecamatan Bawang. Tepuk tangan buat Bawang Bolo. Luar biasa. Terima kasih Bapak Puspika Kecamatan Bawang, keamanan Polsek Koramil, dan juga di sini ada tim seksi hiburan. Terima kasih Pak Teguh. Terima kasih Pak Aris. Terima kasih, dan juga teman-teman dari panitia 17-an, terima kasih yang pada malam hari hadir. Langsung saja, ini yang pertama dari Sanggar Sendiko Laras Sengon Sidoarjo Konowi. Saurunge mulai, nah, kok arep tak tokke rampak barongan ya. Biasanya barongane si wong siji wong loro, saiki tak gawe beda, wong siji nggawa barong siji ya. Tapi saurunge mulai saiki nembang sih ya, cah cili-cili ya. Tak karo tak jajal bisa nembang Jawa apa ora, cah cili-cili saiki. Yuk, titingi yuk, lumo nempi. Gondol pacul
macul gembelengan lebak bareng lo ya wakol glimpang segane dadi saratan wakol glimpang segane bagus kadek mudhun yo gundul macul gembelengan nyugi wakul gembelengan wakul gembelengan segane dadi saratan oh telak-telok ora bisa sing ngene banget segane dadi saratan gundul macul nyugi wakul wakul glimpang segane dadi saratan sikene wakul bisa ora bisa bisa yo gundul macul nyugi wakul sabang lagi wakul glimpang segane dadi saratan wakul glimpang segane dadi saratan tepuk tangan sing nang arep kene gidik-gidik madeburi ya berarti ora diwarai nang SD sing kene oke sing kene oke nah ayo bareng-bareng cah cilik-cilik kudu kenal lagu dolanan iki penting temen nggih kon arep sinau lagu dolanan terus cah cilik-cilik iki ya kok dolan ning Sanggar gratis nang kono sinau gamelan sing ono bang dolanan Orang bayar. ora bayar wis dibiayari negara ya Betul. ya saiki Sedika Laras hadir ora gur marai lagu dolanan tok ngajari basa cacili saiki rek dudang nang apa Pak ngono ya saiki ora saiki nganggo lagu ngajari basa krama ora kena sithik ya Pak ya Betul. arep takon nek bahasa kramane isu apa Enjing. nek awan apa Siang. nek sore Tonton. nek bengi Dalu. nek dinai ngomonge matur terus nek ditimbali ngomonge nek liwat ngomonge lamit tak kira selamit ya oke ya tak luru lirik dhisik nang segala ya Nek liwat yo nderek langkung. nek liwat kuwi derek langkung ora pamit Lamit. Ah, oke, saiki dijajal bentuke lagu ya ta, bentuke lagu. Notasine piye Mas Cong? Nah. Neneno, oke, ya siap. Ayo nyanyi Yen bareng-bareng. esuk sugeng ending yo yen awan sugeng siang sore yen sore sugeng sonten yen bengi sugeng dalu Ayo tilik-tilik. yen esuk ayo dipasnya sih kota sini ten dipasnya sih yo terus
yen iso sugeng ya yen awan sugeng siang sore yen sore sugeng dalu sonten yen bengi sugeng dalu diparingi apa matur suwun ditimbali matur dalem yang liwat yen lewat derek langkung yen lepat yen lepat nyuwun ngapun tepuk tangan bawang wah jos ngene iki wah muga-muga guru-guru TK PAUD SD nang bawang kaya ngene kabeh duwe gamelan kabeh terus sinaune ngene iki wah kok wah negarane maju bawang maju pengen ora SD ana gamelane sekolahane wah kayak Pak Aris pengen SD pengen siap moga makin pripun wis Pak Aris SD SMP ana gamelane sinaune lagu ngene iki Pak ya betul oke ya betul ya oke Bapak Ibu adik-adik saiki barongane main nggih main yo Pak Gus main Pak Gus yo engko lebar iki ana papat kesenian pertama kanggon Sanggar sik nomor loro engko ana saka Gunung Sari nomor telu ana saka Cepit nomor papat ana saka Tunggoro kono ya matur nuwun bolo-bolo kabeh ya siap cek gak hangat ya cek satu oke cek Bismillahirrahmanirrahim Bismillah awiwiti pagelaran rapak barong lereng prau ugi-ugi pinarik bagas waras kalisir sabi kolo siga-siga kolo sigatan sumika durga kolo sumikir kolor muga bali kalon la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Kita saksikan kesenian Sanggar Seni Sengkolaras. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar Gusti
saking jroning praja kung ingkang para keswa Prabu sananira lir surya wedalira saka ing jalanidi arsa matengi jagat temungop-mungop aning sak puncaking wukir ndrebabak lan sumirat kena soroting surya nampak megolan gunung Kabyarsa swaranipun sanggar sone sandikala
bocah cilik sing ora gelem manut karo wong tuwa. Iki tak bakat ning kene iki. Sing ora gelem kaji salat. Sing bocah cilik-cilik ora gelem sekolah. Tak dadi tunggal yo ning kene. Ayo dong. Ake umang kerja
Rekar karto Bakarati ilmu Tuh rapi tanah Agamik Ayo bolo, cak bawang saiki dibangun, kecamatan bawang saiki dibangun yo. Ayo main kelereng perahu jo, yo. Kubur-kubur sahabat-sahabat
dina sebab sakrae panggene toko mikir wetenge dhewe padha tretak sakarepe dhewe alamun kok diulang yo malu kapau anakna kau diwapilin wadiati pilihan tapi dikorisani wadoro salilo pilikor dini kajali ahoyon tepuk tangannya putih bawah, tepuk tangannya putih, tepuk tangan melek seru. Sampun apa malih? Malih apa sampun? Malih. Yo pacari budal ke yo. Ayo para kanca-kanca. Ayo pada budal-budal yo. Dibangun bawang yo. Ayo dong. Ayo. Lakona
wanita diperkosa kau pria padha disiksa ake umat coba ngerti tanah bandera lombok saka wong Jawa mangan pondok sebab edan marang kono kawula cilik suwal kandut gone punika agemane saben wengi san saben dina kukur saben dina serang banget foto iki potong dhewe foto anak sarpe dhewe kamu lo cilik foto delokso sandang pangan dikurangi kau wanita diperkosa kau pria padha disiksa. Luar biasa, tepuk tangan yang meriah buat Sanggar Seni Sendiko Laras dari Dukuh Sengon, Desa Sidoarjo, pimpinan Mas Agus Effendi. Berkenan pada Bapak Teguh selaku Ketua Seksi Hiburan untuk menyerahkan plakat kepada Mas Acong. Silakan untuk berdiri di depan. Akan diberikan sebuah kenang-kenangan dari Pak Teguh selaku Ketua Seksi Hiburan HUT Kemerdekaan RI tingkat Kecamatan Bawang. Sebagai tanda kenang-kenangan, semoga bisa bermanfaat. Selamat, terima kasih. Selanjutnya Ibu Bapak, kita saksikan sambutan dari Bapak Teguh selaku Ketua Seksi Seni Hiburan HUT RI tingkat Kecamatan Bawang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Bapak Camat Bawang, Bapak Kapolsek dan Bapak Dan Ramil, serta Ketua Panitia HUT RI Kecamatan Bawang, dan peserta kegiatan pentas seni budaya yang pada kesempatan malam ini diikuti 4 peserta, yaitu dari Sendiko Laras, Turangga Trimulyo Jati, Turangga Cipto Budoyo, dan Turangga Singo Manggolo.
Alhamdulillah perlu kita syukuri bersama bahwa kesempatan di HUT RI ke-80 ini Kecamatan Bawang telah kita saksikan bersama keberhasilan pertama, yaitu karnaval tingkat kecamatan. Karnaval tingkat kecamatan Bawang termasuk karnaval tersukses termegah di Kabupaten Batang. Aplaus buat Kecamatan Bawang. Luar biasa. Dan juga